A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Hikam halaman 73. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Waruya lan den riwayatake anis Sa'bi aidon anil Khalil ibn Ayyuba anna rajulan ing temen setune wong lanang iku kana ono sapa rajul fi Bani Israil ing dalem negara Bani Israil yuqalu kang diucapake lahu maring rajul apa khali'u Bani Israila ucapan khali'u Bani Israil wong nakal-nakale Bani Israil likasroti fasadihi krono akai kerusaane rajul iku marro temen setine rajul iku marro lewat sapa rajul bi rajulin akhara tetemu kelawan wong lanang liya min Bani Israila kang saking Bani Israil yuqalu kang diucapake lahu maring akhor apa abidu Bani Israil ucapan ahli ibadah Bani Israil wa ala ra'sil abidi lan iku ing ngatasé dhuwure wong kang ahli ibadah humamatun utawi ana mendung tuzilluhu kang ngiyup-ngiyupi apa mendung ing abid faqala mongko nuli ngucap sapa al khali'u rajul kang banget nakale fi nafsihi ing dalam atine khali' ngucapake ana utawi ingsun iku khali'u Bani Israila wong kang nakal-nakale Bani Israil wa hadzalan utawi iki wong iku abidu Bani Israila ahli ibadahi Bani Israil falau jalastu mongko lamun lungguh sapa ingsun ilaihi maring hadza la'allallaha menawa Allah azza wa jalla iku ayyarhamani yento ngrahmati sapa Allah ing ingsun bihi sebab hadza lakana khairah dadi jawabe dibuang lek ditakdirke ya lakana khairah tentu itu baik lakana moko yektene ana apa jalastu iku khairon bagus fajalasa mongko nuli lungguh sapa khali ilaihi maring abid faqala mongko ngucap sapa al abidu wong kang ahli ibadah fi nafsi ing dalem atine ngucapake ana utawi ingsun iku abidu Bani Israila ahli ibadah Bani Israil wa hadzalan utawi ikilah wong iku khali'u Bani Israil nakal-nakale Bani Israil yajri sukang lungguh sapa hadza ilayya maring ingsun fa ana mongko getak mongko ngasar sapa abid minhu saking khali
Wa qala lan ngucap sapa abid kum ngadeka sira, kum ngadeka lan ninggalo sira, anni ando saking ingsun, pergi kamu. Merasa dirinya itu kiai yang ahli ibadah, terus diemori karo wong sing nakal, preman, premane ahli desa, terkenal nakal, terkenal rusak, pemabuk, penjudi dan lain-lain, maling. Nah, merasa dirinya orang yang ahli ibadah dijejeri, terus ngomong pergilah kamu nggak selevel dengan aku. Nah, kamu tuh ndak level jejer karo aku, pergi sana. Fa'auha mongko paring wahyu sapa Allah azza wa jalla ila nabiyyi dzalika zaman maring nabine mengkono-mengkono zaman. Mur merintah sira wahai nabi, huma ing rajul loro, huma ing khali lan abid. Merintah fal yasta'nifa mongko becik ngawiti sapa wong loro al amala ing amal. Perintahlah mereka berdua untuk memulai ngibadah baru. Mergo masing-masing isin nol, sing ahli ibadah nol, mergo kalebur ngibadahe. Sing ahli maksiat nol, mergo di ngapura dosane. Mergo di ngapura dosane, merasa dirinya itu hina sehingga kepingin jejer karo wong alim dengan harapan semoga Allah memberikan rahmat sebab jejer karo ahli ibadah karo mbah kiai. Sementara mbah kiainya dalam hatinya ngomong, ini orang bejat kok jejer-jejer aku, pergi. Jadi lebur kebaikannya, jadi nol. Yang jahat lebur kejahatannya, jadi nol. Maka diperintah, mulailah kalian berdua beribadah, mergo masing-masing nol. Faqad ghafartu moko temen-temen wis ngapura sapa ingsun lil khali maring wong kang akeh kerusakane, wa ahbadatu lan bus ngelebur sapa ingsun amal abidi ing ngamali ahli ibadah. Ngamali ahli ibadah dilebur dadi nol. Dosane sing akeh klirune, akeh rusake ya di ngapura dadi nol. Wa fi hadisin akharolan ing dalam hadis liya fatahawwalat mongko nuli pindah apa al-gumamatu mendung ala ra'sil khali ing atase ndure wong kang akeh rusake. Dadi detik itu menurut hadis liya mendunge pindah ngiyup-ngiyupi wong sing bejat, sing kiai ahli ibadahe malih kepanasan. Qala al-harisu al-muhasibiyu wa innama aroda dawe Imam Haris wa innama aroda lan angin pestine ngarepe sapa Allah azza wa jalla min ibadi saking kawula-kawulan Allah ngarepke kulubahum ing atine. Yang Allah inginkan ku atine, duduk gambare. Lek gambare panjen kowe sregep ngibadah mbah kiai, kowe ngalim ahli ibadah, iku mung gambar. Ning atimu lho, atimu merasa punya kelebihan, merasa dirinya itu mulia. Itu yang tidak diinginkan Allah. Sementara sing bejat atine merasa diri ini hina dan asor, penuh dengan dosa. Sehingga dengan rasa itu dia minta rahmat dari Allah, minta ampunan. Itu yang dilihat Allah. Litakuna supaya ono apa jawarikum piro-piro anggautane ibad
iku tabaan manut liqulubihim maring piro-piro atine ibad. Yang diinginkan Allah itu hati, agar anggota tubuh kuwi manut marang atine. Fa iza takabbara moko tetkalane gumedhe sapa al alimu wong kang alim, awil abidu utawa wong kang ahli ibadah, wa anafalan ngasar lan ngeras lan bentak sapa alim, wa tawadu alan tawadu sapa al jahilu wong kang bodho, awil asi utawa wong kang maksiat, wa zalla lan ngrasa ino sapa jahil haibatan krono wedi lillahi azza wa jalla, wa faraqon lan tegese krono wedi minhu saking Allah, fa huwa mongko utawi jahil iku atwa'u luweh taat lillahi azza wa jalla maring Allah, minal abidi katimbang abid, abil alim utawa katimbang alim, biqalbihi kelawan atine jahil. Jadi dipahami santri-santri yang sudah boyong di masyarakat masing-masing, hidup sibuk dengan anak istri, hidup di tengah-tengah masyarakat, dieling-eling wong bodoh yang sadar sesadar-sadarnya bahwa dirinya itu hina, asor, tidak berharga dan penuh dosa terhadap Allah. Perasaan ini ditanamkan kuat di dalam hatinya bahwa diri ini penuh dosa kepada Allah dan hina serta asor, itu lebih taat katimbang orang alim yang merasa dirinya itu punya sesuatu, yang merasa dirinya itu berharga, sehingga pantasnya ya dihargai. Orang alim yang seperti ini walaupun di hatinya apa maneh sampai muluti, saya ini keturunannya Kiai Fulan bin Kiai Fulan bin Kiai Fulan, malah kebacut itu sombonge, ngalahne iblis. Ni'matani utawi nikmat loro iku ma kharaja ora metu apa maujudun perkara-perkara wujud anhuma saking nikmatani wala butalan ora kena ora likulli mukawwanin kedue saben-saben perkara kang maujud apa minhuma saking nikmat loro. Nikmat loro, seluruh makhluk atau seluruh perkara-perkara yang diwujudkan Allah itu tidak bisa melepaskan diri dari nikmat loro itu. Tidak bisa tidak. Perkara yang maujud, kahanan-kahanan ini membutuhkan kedua nikmat itu. Apa itu? Nikmatul ijad suci, nikmat den wujud ke wa nikmatul imdad lan kaping pindhone nikmat den tulungi. Jadi berapa banyak wanita hamil keluar segumpal darah, segumpal daging, cara wong Jawa keguguran, belum berupa manusia. Terus siapa itu? Ya bukan siapa-siapa, ndak punya nama. Andaikan kita ini jadi seperti itu, tapi oleh Allah kita ini dijadikan berupa manusia, duduk berupa gumpalan darah. Embokmu melahirkan kamu sempurna berupa manusia. Siapa yang mewujudkan ini? Allah. Nikmat Allah telah melahirkan kita berupa manusia yang sempurna. Sementara banyak sekali Allah melahirkan
bukan berupa manusia, tapi berupa darah atau segumpal daging. Lalu nikmat mana lagi, nikmat mana lagi yang harus kita kufuri? Apakah tidak harus kita banyak-banyak bersyukur diwujudke Allah berupa manusia yang sempurna? Sakwise wujud diwai pitulung oleh Allah, rupane ditetepke wujud. Keprile ora ditetepke, berwujud seret langsung lap ilang. Lahir cenger berupa bayi, setelah itu lap ilang jadi uap. Tapi Allah menginginkan kita tetap berupa manusia, dan kita tidak bisa lepas dari itu. Nikmat loro yang kita tidak bisa lepas dari itu. Kita pasti butuh nikmat itu. Nikmat apa? Diwujudkan. Kedua, ditetapkan wujud. Tanpa nikmat itu kita hilang, tidak berupa apa-apa. Nikmatul ijad utawi nikmaten wujudke, wa nikmatul imdad lan nikmat den pitulungi, iku nikmatani nikmat loro, lazimatani kang tetep karone, likulli mukawwanin kedue saben-saben barang kang wujud, maujudin tur kang den wujudke, li annahu krana temasatune mukawwin, li annahu krana temasatune mukawwan fi dzati ing dalem zate iku makdumun ora ono mutalasin tur sirno. Jadi zate menungso kuwi ora ono, zate kuwi sirno. Andaikan sifat wujudnya dicabut oleh Allah, ya hilang. Atau wujudnya ditetepke oleh Allah, tapi ora ditetepke, wujudnya mung sak sret. Setelah itu ndak diparingi pertolongan tetep, ya sret hilang. Berarti hakikate kita ini ora ono. Fa ni'matul ijad mongko utawi nikmat den wujudke iku azalat ngilangake apa nikmat al adama ing ora ono, asabiqa kang wus dingin, asabiqa kang wus dingin. Jadi dulu kita tidak ada, maka selamanya kita tetap tidak ada. Lalu oleh Allah diadakan menjadi ada. Nah, nikmat diadakan inilah menghilangkan sifatku yang tidak ada dulu. Dulu aku tidak ada. Nah, tidak adanya itulah dihilangkan oleh Allah dengan wujudnya ini. Berarti mewujudkan kita itu nikmat. Pernahkah kita bersyukur tentang ini? Walau la zalika lalamun ora ono utai mengkono-mengkono nikmatul ijad, lam yazal moko ora gingsir-gingsir apa mukawwan iku makduman ora ono. Kalau Allah tidak memberikan nikmat rupane wujud, kita diberi nikmat oleh Allah rupane wujud berupa manusia. Kalau umpamanya nikmat itu tidak ada, maka kita tidak henti-henti tidak ada. Sampai kapanpun ya tidak ada. Kaya apa? Ya kaya segumpal daging tadi. Mboke segumpal daging dulu adik saya ya mboke. Iya, jenenge sapa mboke? Ra ning jenenge, ora ning super sapa-sapa njur roe nyanti ya mboke. Ya ora ngerti roh. Gak ngerti roh. Apa baliknya nih Gusti Allah ya mboke? Ndak. Yo pancen roh sing ning tangan Gusti Allah dudu rek adikmu. Mungkin soteke tangga kono lho, lek tangga nglairne. Jadi terah adikmu ra ndek roh, ora oleh jatah roh.
mulakno rupa daging, ora rupa menungso, njur urip. Iya mboke, andaikan saya seperti itu, berarti saya tidak henti-henti, tidak ada. Saya tidak ada dari dulu sampai kapanpun ya mboke. Lah iya, bersyukurlah kepada Allah, kamu diwujudkan menjadi ada. Wa nikmatul imdad lan utawi nikmat pitulunge Allah iku azalat ngilangake apa nikmat al adama ing ora ono Allahiko kang nyusuli. Jadi kamu diberi nikmat oleh Allah, rupane didadekke dawa, diwehi pitulung dadi tetep, dadi abadi. Dan nikmat itu membuat Adamu yang menyusul hilang. Saya nanti hilang apa ora ya mboke? Ndak, kamu tetap kekal. Kok bisa begitu ya mboke? Karena diwehi nikmat oleh Allah, rupane imdad. Oleh Allah kamu dibuat kekal. Mung ning neraka apa swarga itu urusannya Allah. Nah, sekarang yang penting nikmat itulah syukuri. Walau la zalika lamun ora ana utahe mengkono-mengkono imdad, la ta'ala samaka yektine lebur sapa wong, sapa maujud wa banalan sirno. Andaikan kamu tidak diberi nikmat kekal oleh Allah, maka kamu akan sirna. Mungkin umur 40 tahun wus dadi uap. Mboke bapake nyanti, bapake wis dicabut nikmati imdad, lanjur ya sirno. Ning nyatane Allah gak ngersake kuwi. Mula bersyukurlah kepada Allah, diwehi nikmat rupane wujud berupa manusia yang sempurna. Terus diwehi nikmat pertolongan kekal. Ora kok setiap umur 40 tahun wus dadi uap. Qala dawu sapa Sayyidi Abu Madyan, al-haqqu ta'ala utawi Allah ta'ala iku mustabidun, zat kang ndeweni, wal wujudu lan utawi wujud iku mustamidun, zat kang amprih pitulung, wal madatulan utawi aslining kahanan iku min ainil wujud, saking kahananing wujud. Walau ing qataat mongko lamun dadi pegot apa almadatu asale kedadian, in hadama mongko dadi roboh apa al wujudu wujud. Wa hada utawi ikilah qaul iku tau diatun dasari lima maring barang yuri itu kang ngarepke sapa muallif bibayani kelawan katerangane mah minal fakri nyatane sifat fakir azati kang bangsa zat lil abdi kedue kawula. Dadi kawula kuwi duweni sifat fakir sing bangsa zat. Bangsa zat itu artinya tidak bisa lepas. Menungso itu tidak bisa melepaskan diri dari sifat fakir, sifat butuh. Saya butuh engkau ya Allah. Nah, kapanpun dimanapun saya butuh engkau ya Allah. Lek tanpa engkau aku gak bisa wujud. Tanpa engkau wujudku bisa sirna wus ilang. Berarti kapanpun dimanapun aku selalu butuh. Sifat butuhku ini zatiyun. Ndak bisa kadang butuh, kadang ndak. Sak terus-terusnya butuh. Tidak bisa melepaskan diri dari sifat fakir, dari sifat butuh. Karena zat. An'ama paring nikmat sapa Allah alaika ing atase sira awalan ing dalam awale diparingi nikmat bil ijad wan den wujudke.
wasanian nan ing dalam ambalan kaping pindho bitawalil imdad kelawan nuli ning pitulung. Dadi pitulunge terus menerus tidak henti-henti. Pertama diwujudke, itu sebuah nikmat. Diwujudke berupa manusia sempurna, ora berupa segumpal daging terus dikubur mergo ora rupa menungso ya ora nek nyawane. Lah iki berupa manusia hidup diwujudke. Kedua, terus menerus ditulung karo Allah, rupane tetep wujud. Ora kok kadang wujud, kadang ora, kadang wujud, kadang ora, utawa lek perlu ndak wujud maneh. Ndak ditetepke wujud. Hadza utawi ikilah dawu an'ama alaika iku akadu juz'iyatil kuliyah, salah sujining juz-juze bangsa sekabehane al mutaqaddimah kang wis dingin. Wa utawi ahad iku wujuduka wujud sira, wa dawamu wujudika lan langgenge wujud sira. Wujudmu itu sudah satu nikmat dari Allah. Bersyukurlah kowe diwujudke. Kedua, langgengmu wujud, kowe digawe langgeng wujud karo Allah, itu juga nikmat. Dan kamu harus bersyukur kepada Allah. Allah sah-sah saja, mampu-mampu saja, umur 7 tahun kowe wis dadi uap hilang. Tapi Allah tidak menginginkan itu. Kalau begitu bersyukurlah, jangan berhenti-henti syukur kepada Allah diwehi nikmat wujud lan nikmat langgeng wujud. Wa mimma lan iku setengah saking barang layam bagi kang ora saya kejo opo ayu tawo pala yen to den lalekke opo anu saking ma min anwa ihadzal jinsi saking ikilah saking warnane ikilah jenis nikmatu ijadil iman utawi nikmat den wujudke iman wa mahabbati taati lan nikmat demen taat fi qalbika ing dalem ati sira wa imdaduhuma lan nulungi ing nikmat iman lan nikmat mahabbatut ta'ah. Termasuk perkara-perkara yang tidak sayekjo untuk dilupakan ialah nikmat wujuding iman di hatimu, nikmat wujuding demen taat di hatimu, dan nikmat kedua-duanya itu dikekalkan. Kowe diwehi nikmat iman, awakmu diwehi nikmat demen taat marang Allah. Itu dua nikmat yang sangat sayekjo untuk tidak dilupakan. Berapa banyak orang yang tidak diberi nikmat iman, atine kawe cilik temekan mati gak iso iman. Pangga ndak percaya lek Gusti Allah ki Tuhan, lek Rasulullah ki utusan, ndak percaya. Berapa banyak orang yang tidak diberi nikmat iman oleh Allah. Sementara kamu di tengah-tengah keluarga iman dan kamu lahir diberi iman oleh Allah. Kepriye lek kowe dilahirke di tengah-tengah orang kafir dan kamu juga tidak diberi nikmat iman serta tidak diberi nikmat demen taat. Betapa hina dan ruginya kamu nanti di depan Allah. Tapi kamu tidak seperti itu. Dibuat oleh Allah rupane wujudnya iman di hatimu, terus nikmat demenmu taat ada di hatimu, dan nikmat dua itu diabadikan, dikekalkan oleh Allah. Jadi janganlah kamu lupa tentang kedua nikmat itu. Allah memberi hatimu iman, dan oleh Allah iman di hatimu itu dibuat kekal sampai tuwek mati.
terus seneng taat di hatimu, dibuat kekal pula. Janganlah kamu lupakan itu nikmat pemberian Allah. Bersyukurlah kepada Allah, janganlah berhenti-henti bersyukur. Banyak orang yang tidak mendapatkan nikmat itu. Wa kadzalika lan kaya mengkono nikmat karahatul kufri utawi sengit kufur wal maksiati lan sengit maksiat. Begitu pula delalah kowe iki digawe gething karo kufur. Bulan kowe taweki duit 10 juta tapi kufur bahwa Tuhan itu iblis, gelem ndak. Kenapa sih Bulan kok ndak gelem? 100 juta ndak. Kenapa? Ya memang aku itu di hatiku itu cintanya adalah Islam, iman. Terhadap kufur itu hatiku memang geding, ndak seneng. Itu juga nikmat dari Allah. Mempunyai rasa ndak demen kufur, cinta terhadap iman, rasa itulah nikmat pemberian Allah. Harusnya bersyukur lagi. Terima kasih ya Allah, Engkau telah membuat hatiku ini geding terhadap kufur dan cinta terhadap iman. Tanpa pemberianmu, tanpa nikmat yang kamu berikan, aku tidak sanggup seperti ini. Wal maksiati lan geding maksiat, wal maksiati lan geding maksiat. Tadi diwehi duit 10, kowe gelem apa kuwi zina karo mbokmu? Upamane mo 10 juta, 100 juta mo. Nah, kenapa kok mo? Ning atiku terah rasane iki gak demen karo maksiat. Walaupun berkali-kali aku terjerumus dalam maksiat, tapi bukan itu semata-mata mergo aku demen. Aku berkali-kali maksiat kepada Allah, berkali-kali, tapi bukan berarti aku ki demen terhadap maksiat. Hatiku ditakdirkan oleh Allah geding terhadap maksiat, demen terhadap taat, walaupun berkali-kali aku tidak menjalankan ketaatan. Tapi bukan berarti aku benci. Sholat Kang Bulan, aku hari ini rasa-rasa nih sholat. Geding ya karo sholat. Ndak geding. Nah, berarti maksiat, meninggalkan ketaatan bukan berarti benci taat. Aku meninggalkan ketaatan bukan berarti benci, hatiku tetap cinta. Aku menjalankan maksiat bukan berarti cinta, aku tetap benci. Semua ini Allah yang membuat rasa dalam hati. Bersyukurlah kepada Allah. Fa inna dzalika maqatam satuna mungkono sengit kufur, sengit maksiat iku minan ni'amil azimah, setengah saking nikmat-nikmat kang agung, allati kang la madkhala kang ora ana panggonan manjing iku maujud lil abadi ketika Allah fiha ing dalam ni'am. Jadi hatimu dibuat oleh Allah ndak demen maksiat walaupun berkali-kali maksiat. Tapi bukan berarti demen, cinta terhadap taat walaupun sering tidak menjalankan taat, tapi bukan berarti benci. Hati ini tetap cinta terhadap taat walaupun sholatku bolong-bolong seperti ini. Kalau kiai sing bener-bener krono Allah kok dihina-hina, akulah pertama yang siap mencucurkan darah membela kiai. Nyapa Bulan kok ngono? Aku gak lilo kalau kekasih Allah dihina. Kowe cinta Allah toh? Cinta. Kok ndak tahu sholat? Aku ndak tahu sholat bukan berarti benci Allah. Nah, ini semua yang membuat Allah. Kalau begitu bersyukurlah, bersyukurlah, itu nikmat pemberian Allah. Wala lahu wasilatun lan ora ono iku lahu kete wong wasilatun utawi wasilah ilaiha maring nikmat. Manusia tidak bisa mendapatkan nikmat-nikmat itu
Itu murni Allah yang memberikan. Kamu diberi oleh Allah nikmat. Rupane opo? Demen taat, demen iman. Senajan to salate bolong-bolong atau lek perlu ndak tahu salat, tetep ae ning atine demen taat. Ndak tahu salat bukan berarti benci taat. Benci maksiat Allah yang membuat. Walaupun berkali-kali maksiat bukan berarti cinta. Aku tetap benci dengan maksiat. Ini pemberian Allah dan manusia tidak bisa mendapatkan nikmat itu. Allah lah yang memberi. Kalau begitu bersyukurlah. Walaula tawalillahi lan lamun ora ono utawi pitulungi Allah lahu maring wong bitai nikin nikmataini bitai nikin nikmataini kelawan mengkono-mengkono nikmat loro fil kismaini ing dalam panduman loro lataha mongko yektene bingung sapa wong fi zulumatid dolalat ing dalam petenge piro-piro kesasaran. Kalau andaikan Allah yang tidak memberikan dua nikmat tersebut kepada seseorang, jadi tidak diberi nikmat demen iman, demen taat, berarti malah geding iman, geding taat, demen kufur, demen maksiat. Tentu orang yang seperti itu akan bingung-bingung dalam kegelapan kesasaran. Jadi bingung ngalor ngidul ngetan ngulon gak genah mau kemana tujuannya, mergo di dalam gelapnya kesesatan. Di dalam gelapnya kesesatan nggak tahu jalan, nggak tahu arah, nggak tahu tujuan. Mergo ndak duweni iman, ndak duweni demen taat. Wa ghariqolan kerem sapa wong fi bikharil jahalat ing dalam segoro ning kebodohan. Jadi tenggelam dalam lautan kebodohan, artinya bodoh yang bagaikan laut, dia tenggelam di dalam itu. Mulo sakliyane wong iman rata-rata bodoh-bodoh, rata-rata bodoh-bodoh. Waqad nabbahalan teman-teman ngilingake sapa Allah azza wa jalla ala hadzal makna ing atase ikilah makna fi kitabil karim ing dalam kitab Allah al karimi kang karim. Faqala moko dawuh sapa Allah azza min qailin walakinnallaha habbaba ilaikumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rasyiduna fadlam minallahi wa ni'mah walakin Allah tetapine Allah iku habbaba ndemenake sapa Allah ilaikum maring sira al imana ing iman. Allah lah yang membuat kamu demen iman. Allah lah yang membuat kamu demen iman. Walaupun tidak pernah sholat, tidak pernah poso, jadi wong mukmin KTP, tetapi Allah tetap membuat kamu demen iman. Sehingga lek kon kufur, pilih perang mati. Nah, pilih perang mati. Kenapa kok secinta itu terhadap iman toh padahal kowe ndak tahu sholat, ndak tahu. Saya memang cinta dengan iman, cinta Allah itu Tuhanku. Nah, siapa yang membuat hatimu seperti itu? Allah. Kalau begitu, syukurilah. Karena itu nikmat pemberian Allah. Wa zayyanahu lan maes-mesi sapa Allah ing iman fi qulubikum ing dalam piro-piro ati ira kabeh sehingga iman itu terasa cantik dan indah, mengagumkan di dalam hatimu.
walaupun kowe iki ndak tahu salat, ndak tahu poso, tapi iman itu betul-betul indah di hatimu, sehingga lek kon kubur pilih mati. Nah, sehingga lek kon kubur pilih mati. Jadi cintanya terhadap iman itu kuat. Wa karrohalan gedingake sapa Allah ilaikum maring sira al kubra ing kubur wal fusuqa lan ing fasik wal isyana lan ing maksiat. Kowe kan sering maksiat, sering mabuk, judi lan liya-liyane. Apa ora iso to kowe terus demen ngono? Ndak iso aku demen. Karena sakjane aku iki sadar lek kowe iki ya tetep ndak apik. Perkara sing gak didemeni Allah kuwi aku sadar. Kalau begitu bagaimana aku mencintai walaupun aku tetap mabuk. Hatimu terah keras. Jadi hatimu terah atos kon cinta mabuk kok angel men. Lah aku gak ngerti itu Allah yang membuat kamu ndak demen maksiat, ndak demen fasik, ndak demen kufur. Ulaika utai mengkono-mengkono alladzin hum ya ulaik iku ar-rasyidun pira-pira kang oleh pituduh fadlan krana anugerah minallah saking Allah wa nikmatan lan krana nikmat. Qala al-Imam Abdul Qasim wallahu a'lam bissawab.